Niki lho Bagong niki lho Bulun. Bagong kena apa Pedro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iki arep wis sudah rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Pukulan njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo nang krungu ayo. Wonten dawuh Pulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa pangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, Wulandara uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung mergo kita kuwatir kelawan Semar, sebab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit kelawan Semar pekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wis lumayan. Blegegek-ugek. Blegegek-ugek. Rada kasar suarane rada kasar. Ndadar kowe ngelek wedi. Aja kok njenengan ngelek wedi ora. Ngene, blegegek ugek-ugek. Blegegek ugek-ugek. Sak dulito, lit mel-mel kok lit ben iki diwarek men rada beda to ya. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalam Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Paman Hari Sengguni ayo ndadekake kagiat pangriosi paman manira pijiwen teng ajengan manira paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawanan panampiripun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi Sangku watos sing manapi Ndoro Salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih kepareng ingkang bapa cumadung dawuh pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina. Nggih paman kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Maranata tata rakiti negari Ngastina. Paman Patih Hari Sengguni menawi Paduka anak Prabu ndangu babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi Pedruit mboten kendhatanipun sami gegladhen suka marwata suda raos manah mboten nanggung pakaran ing utama tindakna selawase lan kaprayogekna anggen ngandika lenggah sampun mboten kirang prayogi pisuwaripun ingkang abdi ing kepatihan nanging dalanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha Paduka anak Prabu. Kula tampi dawa sami-sami
paman kula Sejenar Bobo Mrembandurna Sarawu Paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Mrembandurna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila bertapa suara gimbal. Sumurante. Awela. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangke widodha. Nek kala sowan kula nggih, namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih sakno anggen sing nganti kula enggah Bapa Mrembandurna. Blanaknan. Sampun boten kirang bagi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Datrya Praja Ngastina dinten sakmangke menika nggih. Dimas Surtayu prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji. Sampun boten kirang bagi wiswanipun ingkang Rayi pun Surtayu. Namung denan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumawing pambektinipun ingkang Rayi kunjuk Sandapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ta tampa sia diatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestu Paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang bagi wiswanipun ingkang Rahipun Surtayu Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Baladewa sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayakta jagat Yayi tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun Paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula. Mugi katursa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula pun diandadosaken jimat paripi. Mboten langkung kasengecakno anggen jengan kula lenggah Koko Prabu Mandura kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayagi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika. Malah andadosaken tuwuh tandha pitaken saklebeting manah. Mangke menika sanes dinten Pasewakan. Ewa dene Prabu Duryudana animbali sawanipun ing Raka ing Mandura. Yayi gandeng sakmangke ing Raka sampun kepareng sowan. Mugi kepareng wambabarana ingkang sejati menapa to wigatosipun dening Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sawanipun ing Raka ing Mandura. Menawi dipun parengaken tumuli kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilikaken karna. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kaget raos sing manah. Dene ingkang bapa nampi sabda pangandika Paduka bilih renggan mangke. Paduka anak Prabu ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya. Menawi dipun kepareng tumunten kababarana ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggih semanten ugi ing Bapa ing Sukalima nggih ngantos kadhi kula jangkah anggen kula mampah saking negaring utawi saking pertapaning Sukalima prapta Praja Ngastina menawi wonten suwakipun kampuh sekilan boten dados sabab daya-daya ingkang Bapa ing Sukalima tumunten semadon dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya ingkang beneh lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna kula dielingaken karenanipun ingkang Bapa ing Sukalima midhanget sabda tama Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana balan Koko Prabu wonten dawuh Yayi Bawalurna wonten dawuh nggih wonten ing parapatan Datulya negari Ngastina wong salwangsul kula ngawontenaken pasewakan wong salwangsul kula ngawontenaken pepanggihan wong salwangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedaton negari Ngastina mboten sanes anggen kula tansah kepengin
Mboten sanes saking kula tansah gawang-gawang tuwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Ateges madyaning pasiwakan negari Astina menika mboten benten kaliyan ingkang sampun kelampah ingkang sampun kepengker. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. La dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Nuwun sewu Yai. Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raking Pandura. Sak boten-botenipun jejeripun Alendra menika merembak perkawis negari. Sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Astina menika namung Paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah botenipun praja menika inggih Paduka Yai Prabu Duryudana. Pendak-pendak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Astina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalendranipun Yai Prabu Duryudana. Nek kok jebul gesek merucut saka kudangan uwal saka gendongan pendak-pendak Baladewa katimbalan sowan pendak-pendak kula katimbalan ngabyantul ngersa Paduka Yai Prabu sing dirembug ora ana liya mung patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Wangsul wangsul ngajab pejahipun para Pandhawa. Monggo mboten nate kelampah, mboten nate lakon. Lah kok isih padha dirembug niku janjane kerembug apa? Kula tak tuni prisa. Tur malih. Saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang raka ing Mandura, Pandhawa menika mboten nate damel lontrang-lontrang wonten negari Astina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten negari Astina. Ning pendak-pendak diajab patine, pendak-pendak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha akhiripun saged nampi pangandhane Yai Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugi pejah menika batinipun Yai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blakasuta ingkang boten damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalika wonten Garing Astina menika namung para Pandhawa. Liripun kula tansah gumana musik menawi Pandhawa ngucik negari Astina. Menawi Pandhawa menika nyuwun negari Astina tanwandi negari Astina dhateng panguwasaning para Pandhawa. Ayo piye? Lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Astina. Monggo sampun cinadhang kudrating jagat, sampun sirat dening para dewa. Baline Astina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa. Kula ngerti pambegane para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mestheke besok baline negara Astina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Menawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sak kadang badhe pecah. Sababipun menapa? Kula nyuwun pangapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kaliyan para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Tuwin negari Astina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uripe menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Sanes lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kaliyan para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah. Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Nuwun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ingkang saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kaliyan para Sata Kurawa. Yai, kula nyuwun pangapunten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi akal pikir
dening panguwasaning dat kang murwing dat menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiyang sanes, angancam dhateng pejahipun mitra sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun, ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditentokke wancine besok kapan wiwit dinten sak mangke budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsuh para Pandhawa. Ateges benjang tumapahing perang ageng Bratayuda menika paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, ngestina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedang awuh pakel. Lho. Kok malah gedang awuh pakel? Nuwun pamunten. Kathah tiyang sepuh saya nyebataken ngomong gampang ning lakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kata-kata dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan Koko Prabu ngraos Duryudana, panjenengan ngraosaken dados Nalendra Ngastina, tartemtu pangraos paduka Koko Prabu mboten benten kaliyan ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayi pun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun pamunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu. Menawi ngaten sampun cetha paduka Koko Prabu menika lair ndedheple wonten negari Ngastina, ning batin sampeyan ngemuli lan para Pandhawa. Mangriyen, mangriyen. Sampun ngantos panjenengan gadahi panyokra boyo kados mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Santa Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pangajabipun namung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun Yayi. Najan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci nggih Banjiladan, dipun sebat ratu sing banci nggih Banjiladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina. Ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa Rukuna lan para Pandhawa namung menika. Bab sanes mboten wonten. Yen Pandhawa rukun kaliyan para Pandhawa, ateges Bratayuda menika mboten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten korban ingkang badhe dumawak wonten negari Ngastina. Kula aturi menggalih kawula ingkang mboten ngertos kentang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempya ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda. Menapa mboten ngenes? Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu. Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi, salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Ih, mboten lepat lah. Nah, mboten lepat tegesipun menapa ing sampun aturaken menika leres. Inggih nanging kirang trep kaliyan manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Santa Kurawa. Koko Prabu menika sampun saged dados pengayoman negari Ngastina. Ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa. Wungsal wangsul panjenengan boten mathuk, wungsal gathuk kan rembak ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula boten kepengin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan, sami aben tiyasa, sami bentak sirah namung lebat kamuten negari Ngastina. Namung berkais paduka Yai Prabu menika gedeng keburu sengit kaliyan para Pandhawa. Kula nuwun sewu janjanipun kula tak nuwun prisa. Yai Prabu menika anggenipun sengit kaliyan para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa cobi? Menawi dipun telusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika kanthi tipaken dhateng Rama pun Paman Dastarata. Tumuli luminten dhateng paduka Yai Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila ingkang jumeneng keprabon negari Ngastina menika paduka Yai Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabon, amung ngenteni dhateng wayane mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu.
nuwun sewu lamit-lamit nggih menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun krana paduka anak Prabu Duryudana Cukeng anak Prabu Mandura Adeng menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun pamanarya kados pundi saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina mila menapa ing dipun kersakaken Alendra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Alendra menawi kula mboten Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe Baladewa jokon manut karo sapa-sapa wonten mriki kula menika beda karo sampeyan nek sampeyan kali Babadara niku wujude patih Babadara niku pujanggane negara Ngastina ning Baladewa wonten iki daya aku kuwi ratu dudu nayaka ha nggih mangke nggih sampun duka rumiyin sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung merenahaken kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari jeneng menika manut dhateng pangrehipun Alendra Ngastina menawi paman Harya badhe manut dhateng pangrehipun Kyai Prabu Duryudana monggo aja sampeyan niku patih ning upama wonten rembugan menika ngrebuk perkara patine para Pandhawa kula wis matur wong salwangsul kula ora melu-melu kula ora bakal cawe-cawe kula mau diarani wong sing banci di Bansiladan kula mau diarani wong sing abot sisih kula ngeboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa semono nek nganti kula ngeboti para Pandhawa terus kewajibane Baladewa wonten jagat menika pripun kula takon karo sampeyan sameneika ngaten kemawon saya suwe kak saya angel sameneika ngaten kemawon nggih mboten dawuh ingkang mboten purun rembagan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datulaya ngoten paman nggih Prabu wonten dawuh nek kateng Prabu kula atur kendel sawetawis kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa lah nek ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejahipun para Pandhawa kula mboten tumut-tumut mergi kula moh yen disebut ora mangan angkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin lho semanggaken katuran lenggah ingkang langkung sekeca kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa kula tak weruh pripun carane kula tak krungu kaya ngapa sing ditindakake dening para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana Prabu Kendel paman wonten dawuh miturut paman nggih pejahipun para Pandhawa menika kados pundi kala wau kula menika sampun beto srana saking Plasa Jenar pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbenjang menawi sepuh pejah piyambak nggih Dipate lho niku lek ngrungokne tenanan lho Dipate kok sampean ngomong kok glece sampe naik dhewe Kakang Duna pripun kula niki nganti kentekan akal pendak-pendak diaturi sowanane negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa monggo sampean nggih wis ngerti dhewe nggih wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu ora tau kelakon ora tau iso kasembadan conto marang Mbah Makaping-kaping Werkudara kula racun kula bandoli watu kula cemplunge wonten ing sumur upas mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha sampeyan ya eling Bratasena kula loropaken wonten ing Wonomarta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung karyaran mestine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jin setan ning nyatane pripun Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta bola bali kula nglakoni kaya ngoten niku ora tau kelakon Kakang Duna ya kelingan nggih dek jaman sampeyan didakwa
sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alastik Brasara ning nyatane Bratasena ora mati malah entuk kayugung susuhing angin nggih terus Mang Dawi nyemplung segara umume wong nyemplung segara niku mesti mati pangaliwat cucut nggih ning nyatane ya ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci pripun to Pandhawa menika luput senjata tawa dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan dikrenah patine malah entuk kanugrahan kula niki nganti kentekan akal saben dina kula menika ora iso turu saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning ming ketap-ketip gagas pripun carane mateni para Pandhawa nah cara kula kok gampang lho sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten mboten kepenak ning niku nyata mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu dintose gase telas menika mati piyambak ora ana pendhita tak jegal mangkelake wae dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak penake dhewe mriko ngaten nggih Pak lah rak ngoten sampeyan pun ngendika kaya ngoten niku mesti serius ora kena disewawa nggih napa disewawa nggih pripun carane mateni para Pandhawa nggih ana nggih wonten dawuh Bapak Druna estripun perjaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula otak-atik wonten ing pertapan Sukalima miturut buku 1001 malam ingin tansah kula bikak nggih patine Pandhawa kok buku 1001 malam sama nama-nama dewante nggih sareng kula otak-atik jroning manah salebeting manah kula glejah kula gelar kula gulung kula pontra nyapa pun Pandhawa menika ta apa to sebabe kok ora iso tekaning pati sebabe napa amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya ngaten nggih piyayi loro sing digdaya pinunjuling apa-apa mbrojeng akrep malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah nanging wujuding dewa ingkang ijawantah sinten Kakang Drona lho sampeyan kudune wis luwih pengalaman lho Dipate Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten ate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna mangriyen mboten Rembak Sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka nek nganti nyenggol adhiku Kresna aja takon dosa ana pendhel tak ula-ula dawa sampun dawa kok nggih mboten sah diula-ula niki wong kula sampun enjing sanika sampun nglawer to Mas nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa menika namung contoh sampun contoh ing nenggane menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna Ratu Indrawati menika sampun sami prisa bilih Ratu Indrawati menika titising Sanghyang Bathara Wisnu nggih dene ingkang mangka kalih inggih menika pun Semar Badranaya lho Semar niku napa wong digdaya sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete Dipate ampun ngantos napa Semar niku wong sepele Semar niku sami nyebut pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha jimat sing bisa ngucap sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya tego timbul juwana uripe lho pirang-pirang sing jeneng nayakane praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate ndang akeh undaan bayar nggih sing jeneng wiyaga cedhak karo Semar supaya ndang tetep laris gone nabuh digone iket supaya kita bagus raine pasuryan wiyaga kok pasuryan rai nggih dedapurane oh nggih jan sia-sia kajenge yen Waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur karo Semar terus dijopajapu saben dipupur ki ning raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna terus mula Waranggana saiki padha duwe pan napa pan
fan utawa komunitas pecinta waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngoten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh. Nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedal Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Tak artine Mekaten Kakang Dulu. mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jangka pejahipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger, nek paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Semar. Kesusu kaya dipate. senarnya jengki mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekane pati, nek Semar sirna margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite. Kok iso ngoten? Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka niku nek kali Semar tresnane ngungkuli karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngoten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngateni karo Dewate. Nggih kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih, wong sedih kembange mesti bakal lara. Wong lara kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih, gampang oleh mateni para Pandhawa. Mangke riyen sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lho kekuatane Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Werkudara ngerti adine mati mergo kelangan Semar. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Wih. Darah tinggi. Nggih. Sesek. Nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes. Nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru. Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora ndek kekuatan apa-apa, ora ndek kadadian apa-apa. Puntadewa dicandhal jebleske sirahe itu. Mesti bakal tekane mati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati ateges Pandhawa wis mboten wonten. Lho. Menawa boten moncar. Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng. Anggenipun dados nalika wonten Negaring Astina. Mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Baduna. Punten dawuh. Nadyan ngendikipun Baduna menika kados dene lare. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng keparing Paduka Dinten samangke kula cocok kula matuk menawi jeng andika Baduna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung riyin. mengaten nggih. Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati, Semar kudu sirna. Pripun carane Semar kudu ngantang-antang dadi Sing jeneng rembugan niku digatekke, merga dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami mas paosaken. Nah, Nek nganti luput ngoten niku dadi ora krasa. lah nggih. Luput kakon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Menika sak nekat. Nggih. Ngono kok glelenge ra jama-jama. Rangsele ra tau ucul. Rangsele jenenge nganduke kok ngalor ngidul. Nggih. Baduna Wonten dawuh. mboten ngrembak rangsel. Nggih. Tetep kedah Semar tekani. Semar kudu dipateni kemawon. Ngeten iki.
Sik turu meneh. Jagat wasane Butur Wayapura jagat pati Indra Jaradewa. Yai wonten paring adhau. Nadyan kula menika kendel mboten tumut pirembagan nanging dangu sangseaning dangu. Dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krana sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Nuwun sewu. Saniki kula tak takut. Kelareking pirembagan madaning Datura Negara Ngastina menika kala wau nembak mateni Pandhawa. Lah kok tekan kono wong ora luput wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh latar. Mrai ngaten cetha pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Dan kata para nayaka punggawa nanging jebul jiring getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung nglimpe saka mburi. Yai, kula wonten paring adhau. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula gadah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kaliyan para Pandhawa, pejahi para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja milih setemah maras, sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Ning nganti paduka Prabu Drona menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa boten nglingsem disenggo Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan. Mboten ajeng kula agem. Nadyan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa. Nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng gegayuhan kula. Oh ngaten. Nggih. Mari kula mekaten nadyan sawetawis sing ora mapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumput pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekecaken dengan sami pirembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Mandura. Kula semanggaken. Kula caosi kamardikan. Lenggah wonten mriki prayogi kundur iki mboten dados menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Kliran ana kula nyuwun pamit madhal pasan kula langsung. Rembagan sing tenanan. Rembugi wong tuwa. Nggih, nggih. Kula nyuwun iga pertikelipun para sepuh, para lenggah nadyan ambung kantun kalih. Paman kula sejenar Bawa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati. Semar dipun timbali dipun paringi Raja Brana Picis tumli sakmangke menawi sampun mendem kadonyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Aja gampang nggih Patih, aja gampang. Semar iki wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar iki gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli plasa jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar iki aja nganti dimimingki marang bandha donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bandha donya. Kuwi cara sing bakal konangan Depate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan negari Ngastina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi. Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana mboyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut tumuli dipun limpe dipun pejahi. Depate pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar ngapal. Wong biyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso biyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing adhawu sinuwun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggih menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negari Ngastina. Surtayu wonten dawuh. Nek omong nganggo wewaton ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar iki ndi anak?
Dikira Semar iki nanti anak. Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Ora aku tak takon karo kowe tau apa perang musuh Petruk menang dhewan ayo. Kowe luwe-luwe, kowe tau apa menang karo Bagong? Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mulane kowe ngancaran meksa karo Semar Badranaya. Ngibarate kaya cebol, kaya wulan mutong ngitung lintang maning lakon Jepapurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung gone bakal gawe srana patine Semar. Dik, apa Mbak Yu? Jroning masiwakan iki bingung Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh iwa dene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ning ngrembug patine Semar kok padha bingung. Monggo Semar ki wong suci, Semar ki wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya semane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insaf. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Bisa bali dadi wong apik nek Semar dikon supaya menehi siraman batin. Kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener. Kula nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung raosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan peming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insaf, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ing abdi kok penemune malah becik. Yo iki. Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyono-nyono. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikai lho Bayu. Iya, aja kuwatir nang ngarepe Sina Prabu Duryudana engko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Tariem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Sing ngurimu sapa? Kula pun Prastiwi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono mriki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu angsoni. Nggih kestaken dawuh. Mboten badhe kula duwa paringipun Sina Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, penting clemong ora ana gunane. Wonten dawuh. Nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran Mbak. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhit karo Mbak penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digungke men brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, wonten timbalane ngajawuh. Bawaduna, wonten dawuh, Ger. Mang budal teng Karang Kadempel. Semar. Nyuwun pamit dinten menika, Ger. Kula semanggaken nyuwun pamit tambeng. Pendak-pendakku ditimbal dening Prabu Duryudana. Mongko rasane ngati ki aku sak kepengin nyumurupi yen to Yai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedaton negara Ngastina.
Lah kok ora lido jare wong daplok pendak-pendakku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Monggo sagedhakan iki lha kok dadi ora wong Pandhawa sing dirasani cintrakane dening Kyai Prabu Duryudana, nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendhang iki lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora weruh marang kasunyatan teko diajab padine Kakang Semar Badranaya. Wah dalah monggo ancasku pengen bali marang Projeng Mandura, nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab patine. Pola aja takon takan Sadulita mel Nala Gareng dalem Bapak. Petro wonten dawuh mo. Bagong piye Mir? Karo ndaraan bapak kok nyeluk kok mingmir Kulino e. ha iya ini aja marmir-marmir mesake bapak Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati Nala Gareng. rembugan apa Pak kaya penting banget wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus Titi tunduk kakate ngareng Trisundhi Winayang Jati. ngono ya sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Wekal kentru membo pedhekan. Sekar Pito kok kedulun pedan Ora apal ya, Tru? ha iya kok dadak nganggo rembug wigati barang ngajeng rembug napa Pak Nala Gareng Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya Dole nek sejatine bapak kuwi arep bangun desa Weh. Bangun desa. weh bangun desa Weh, diganti meneh lakone. diganti pito Gong Kok beda karo sing wingi-wingi. bangun desa iki nek laon apa-apa iso lek rasa dadak ribet ngono lho bapak kersane arep bangun desa karang kadempel supaya kawulane luwih becik luwih rukun luwih tentrem bangun desa ning kene sing nak arepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa lan karsane wong ngaten to Pak iya ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita sing rasane kok ora ngepenake pikir pralampita napa Pak pendak-pendak aku krungu kentongan lah kok dadi atiku kumesar mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik nang kabeh mau tak gawe tentrem mergo tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa mesti matedhakake pacoban lah pacoban mau mong aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan gegayuhanku bisa kasembadan Dole nggih menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika ndederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi tebih beto barang ing ngawrat kula mboten badhe selak Pak semanten ugi ingkang putra wragil pun Bagong najan kula kadhawuhan pados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa kula mboten badhe selak Pak wong kok senengane menggon pangan to Gong nyambut gawe sik mulai nyambut gawe untuk pangan dirasake tetes sing kringet kuwi arep mung sethithik entuk-entukane sithik dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma ngono ya Tru ngono apa sing dikersake bapak ya dhewe mingkari manut didhawuhi apa-apa manut supaya penjangane bapak kasembadan ya mung sing prayitna ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk
Sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap Sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku wis wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono lho. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayoane eneng sing ganggu, wis ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Karaharjan rawuhipun yo Kakang Semar. Tansah pinaning kawidadan ndereng sambi kula pramtaku aku ngaturake salam tak lingkuh katur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Yo nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur ya ya. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestu tamanono. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjung ora mboten? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki wis cukup uripmu apa piye? Oh, kalung kula loro. Waduh. Nih lho Mang Samang to. Lho, ra kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Heeh. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Bab tak kuning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dene Prabu Duryudana. Jroning perembakana ning madane negara Ngastina mau sing dirembuk tanulya kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinsepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete karo para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumele aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Natul negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning gone Wisata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbok aku dhewe ora ngerti aku dadi Semar barang diruputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, wus. Antasena. Kula ngendhaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula? Ya, Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den? Ya, Bagong tak tampa. Pripun enten napa nika kok den gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa Sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo Sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki
Aku tekan kene arep bantu karo kakene Semar. Kakang Garwaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot repote Kakang Semar, aku bakal sak biantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan jembantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patine? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih Kakang Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sapa negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakde-pakde ku Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakang Semar ngene bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Garwaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos. Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garwaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuk karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming angger kowe di aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece, mang ngrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyo awake. Antarja niku nek wonten niku nyembur. Nyambur nggih. Niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengecok-ecok terus tiba nilai perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tengok-tengok dawuh nek ming dawuh iso wae. Muga-muga temu Antarja disaini men modal. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecamplok dengunmu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ula ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah tetengok-teng liku. Oh, po. Rene bae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dur ora sembrono. Ndang kok. Nek pancen maju. Antarja. Apa Pakde? Kowe sing ngalake Cultayu. Kowe sing ngalake Cultayu. Heeh. Kalau tomarmu kalah Jawa. Kakang Garwaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu? Iya.
Aku Kang Gargojo Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Monggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki lek ngrungokke tenanan kok ngitung-ngitung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa iki? Gemlek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyinyi. Nyinyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Gargoca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune Kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, Gek menyang. Sumbar sik. tumbar. Tumbar gue ngeceri mripat niki. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man, lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bangane nguyuh. Ah iya. Peperih. Ah iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D ditraksi. Dasar kepala nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen Tak ajar anggrek kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Jit, Nun, mbok gek mangkat. Aku weruh lek ngomong. wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tuwa kok ora sopan. Sisirahe wong tuwa dikepruki. Tambah sae Kakang Gargoca wis saguh nugel glumut puntir. Sirahmu tugel. Mati derengan. Edian sumbare medare kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep apa? Sembur mlonyo awakmu Pak D. Edian. Urung dibubuti wis digawe monyet. Aja maju ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane ngatiku tinggal. Mangkel. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumon karo Kurawa ya.
Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae. Indak-indik. Pak ditraksi mau nanti neng kana ngantang kok saja iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit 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 nanti we Satrio kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosoran bar maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe ajeng orasi apa ajeng orasi sing dibelek operasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho Cit iki rasane wis kaya ora perang saking ngesu ben kon kajenge atas aku aja ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok duduki pripun Den Kang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo Narasingganot keparangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajak patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Monggo sing gariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa ki janjane perkarane apa? Monggo kowe ora ngerti. Lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugatane kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluput iki. Semar temu ndi to? Semar nendi? Bosok anu Semar teng pundi bapakmu Semar munggah lho padahal bijine elek lho ya ora munggah kelas ki ora piye munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa oh sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa bener apa ora lho masalahe napa kok kon bener apa ora iki bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Pokoke nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalake kedane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira musuh Kurawa. Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki kok ngudratake bapakmu pancen kudu dijangka patine bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan weh le karo ngopo reng lho anak mbarep padake nek nganti bapak ana apa-apa oh cilik loro gedhe tekaning pancen ning kayangan sapa sing ngukup nyawane bapak maju kok arep nggo pancatan ndasku to lah nek munggah nang kayangane bapak ra wis ora omong kok. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing memak ceplek 12. Kene to?
Sik ora masalah. Aku mah terus mancat sapa ya. Lah aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawani aku. Bojomu diundang. Bojomu diundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tarian wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku mau ya nusul aja. Meneng ya ya makar ning kayangan. Rame iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki sene sirah. Padha karo sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinehi wit. Sampe arek umpul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya kotor ora. Wis, rasa. Cerewet wis. Kene rada dinglo. Nggih. Ujian. Wah. Kok jero banget ta yang dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Kok gawe. Kurang ajar. Ratu tinggal dolan sak penake dhewe. Ah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek aku wis rampung inggih. Gosik. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku nenek suwan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa dhewe? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampean. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakek Semar, saiki Kakek Semar tok ringkes tok bondo tok krincung, sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakek Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakek Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ono wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan kok yo dadi tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu moksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep tak jotosi piye? Mergo sampean dari jalaran ilange Kakek Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa. Aku tata kuwete. Tapi ya. Ayo nasibmu Gong. Terus ora ono ta, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Truk. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah. Yo ditangkap. Hup. Nah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki anti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Ya. Nah aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye? Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Sing penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngapa? Medun sih ya. Lah ya ketok. Ndase gede. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sisi sarung rasa trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara.
Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jangka patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang inger kiblatipun para tiyang-tiyang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kok sik kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang mboten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Kowe wis mingerke blate kok piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenenge apa-apa. Iso katriwandan. Cekelen sik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kono wis sembrono. Kowe ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho, kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda, ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dadah. Kong sabar, Kong. Sabar, Kong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru karo kowe? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping pancen wis ora kena disewa. Pancen kowe pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Dino gareng arep ngopo? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng wangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur itu, ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bela wani karo dewa sing tawedeni apa-apa. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela nyilih rek to. Lho. Nyilih rek kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa rembarane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk kandung bola obrak-abrik kayangan. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai.
Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulan Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot ku. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ono ora? Ora ono sanane. Aku apa-apa doyan. Niki lho Bagong niki lho Bulun. Bagong kena apa wedel? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iki arep wis sudah rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru, asro mlebu mek. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha bener ta? Berarti aku ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan karo dus. Ya ana hubungane lho ngene bar tok semprot ki kan lebono dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bunge. Kaedan. Senake kancane dijaluk. Guru. Pukulan njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh pukulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Mongko Semar tanpa derajat, tanpa pangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo Ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundulangit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung merga kita kuwatir kelawan Semar, sebab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ing kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit kelawan Semar pekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh Semar ana lho Tru. Sing asli sing endi yo kae cetha sing mburi-mburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae Tru? Purun Bathara Paut cah cilik oyane klitian ya Tru. Ha iki dewa ya nyuk. Ha iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune ku to? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong.
kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh ulun. Ayo kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing Kayuwangan. Sak tutuk kita Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsara. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ra sadar ye? Wis malik Semar. Apa iya? Mbak wae digerak gede banget kok, Pak. Kowe ta ya? Aduh. Nolo garing. Kepiye iki? Mundi dawuh mangyanipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu kita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Kan apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe japan-japan. Ra masuk. Kinara nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirake. Tiro? Ono layang. Sapa? Kepun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegek-ugek. Blegegek-ugek. Rada kasar suarane rada kasar. Ndadar kowe ngelek wedi. Aja kok nganjur ngelek wedi ora. Ngene, blegegek ugek-ugek. Blegegek ugek-ugek. Nah, sak dulito. Lit mel kok lit. Ben iki diwarek men rada beda to. Ya. Lit Ndoro kedawan Ndoro wis apik wis gak nguburi iya Bagong garing wonten dawuh Rama Petruk wonten dawuh Rama Bagong wonten dawuh Rama garing ngono kae terus iso ngetarani lho Bang Toming Bagong Petruk garing linggo dioper aku teko kene kok kowe rono mati mundur Bagong weh dah mana kaya nganu lho iku nek ngomong gantil bae kowe Ndul Bagong ayo sakarepmu dipasrahi kok kowe nembang ya Tru iya yo mumpung niki wancine gara-gara iku dune wong telu lho kowe kok wong papat sing siji dipendhem ya Tru ya iya Bagong anggere diancam Bagong ngarang muni tendang wae Bagong engko aku muni Bagong muni terani Bagong ayo wis bengok seneni aku ngirike ngopo ya nembang sing kepenak ayo arep nantang apa kowe nembang sing kepiye manut aku ya pamundutan lingsir wengi saka penggemar sobat ngebrak
Katur ya kuwi lingsir wengi sing kepareng ngaturake ya kuwi Ibu Prastiwi. Ya. Tembange apa, Pak? Intil wengi. Lingsir. Salah. Bagus. Ya. Panggep pasulan pamanika. Lintang toya kusuma yana sumawur.